Nggih. Nek coba sih, salam sih aku pengen krungu suarane. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, enak suarane, enak. Meneng gak, meneng gak. Wong suarane enak karo gawe ketara. Baru salamnya aja udah kelihatan. Namanya siapa? Yani. Mbak Yani. Nggih. Alamatnya? Purwokerto. Purwokerto ngapak? Nggih, leres. Rika ngapak mentekan kene, Rika. Alhamdulillah dugi mriki. Kali sinten? Kali keluarga anu silaturahmi. Silaturahmi. Berarti suaminya sini. Mboten, suamine kula Purbalingga. Sampeyan Rika orang ngapak, suamine Rika Purbalingga. Nggih, leres. Lah mriki nyonge kencot. Alhamdulillah sampun mangkin iki. Sampun, maaf. Di sini keluarga, wonten keluarga ta mriki? Ibune asline mriki, Desa Njaren. Oh, ibune asline mriki. Nggih. Berarti yo Purwokerto keturunan Grobogan. Wong Grobogan iki ngapa to ya kok isin ngaku wong Grobogan, rata-rata putih-putih pun di daleme Semarang. Ngopo arep ngakoni Grobogan kok nganggo isin? Nek ngono ya Purwodadi. Padahal kabupatenmu ya ora Purwodadi, Grobogan. Ngopo isin ngakoni Grobogan? Sopo ngomong dalane elek? Apik wis sampe iki dalane. Biyen ku elek. Mbak, sinten mau? Yani. Mbak Yani, putrane pinten? Alhamdulillah tembe setunggal. Kakung napa putri? Kakung, Mbah. Jenengan kok kepireng lek ten mriki wonten pengajian? Mangke niki bar undangan tenggene Pak Dene, terus pas medal mriki niki pun ningali wonten pengaosan Kyai Haji Anwar Zahid, terus mangke niki labasan. Mantun niki langsung wangsul bene. Mboten, anu singgah riyen tenggene, oh, Mbah. Oh, singgah riyen. Sak derenge pun kenal kali Anwar Zahid napa dereng? Nggih, medal sosial media kados niku mawon. Sosial media? Berarti ngertos channel YouTube saya. NZ Channel. Makasih. Udah subscribe belum? Sampun subscribe. Nggih, alhamdulillah sampun. Alhamdulillah, matur suwun. Gak rugi aku, kowe urung ngono. Nggih, ayo cobi-cobi, suarane jenengan enak. Aku yakin suarane jenengan enak, dari salamnya aja udah kelihatan. Ayo coba, Kori, 1-2 ayat. Ayo Mbak Mbak Yani. A'udzubillahi min. Ayo Mbak Yani, ayo Yani menang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. Dah cukup, sekarang sambung solawatan. Terserah solawatan apa, ayo. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salama tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurabu wa tuqadha bihi al-hawaiju wa tunalu bihi al-rakhaibu wa husnu al-khawatimi wa yushtashqa al-khamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi wa nafasi bi'adadi kulli ma'lum.
milah. Ya, sampun, matur suwun. Satu lagi yang bisa adzan versi Mekah Madinah. Ayo. Mau gak gelem maju jenengan? Sampeyan wis tak tunjuk, tapi kedisian Mbak iki majunya. Ya udah. Hah? Pripun? Foto. Mau lo khalifah yo ora foto. Oh, videonya sampun. Enggak usah foto, ini wis masuk ning YouTube. Nggih, kangge kenangan, heeh. Insyaallah didongakne. Alhamdulillah lho iki guru madrasah. Berarti berarti sangoni yo mesake guru madrasah. Sarung mangga dhisik. Amin, nggih. Ini sarung mangga. Ayo toh. Dereng kok. Iki kata sangoni kok. Nyuwun pandongane mawon kula niki senguri-uri lareng nggih teng madrasah mugi sakit. Nggih, mon tak dongake. Matur suwun. Kata-kata untuk sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, sarunge nyong dewek. Sarungnya apa sih? Kan ciri khas Purwokerto ya. Ini orang apa karena apa? Sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya nyong dewek. Sarungnya nyong dewek, anti swag. Gak sanggup nih, bon. Aku tuku bensin tekan Purwokerto. Iya, matur suwun, Pak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.